Kurang setimek guru kurang kawan pedati. Saito ngarso seketi muri. Ayo maju samara tuamu sak bojomu sing seran. Ayo Praja maju monggo sini. Iki Nata Manggura Prabu Baladewa. Yawaning minaya rasi Jaladraya Pakrasana. Ya Raden Karsana. Ya Raden Kartijo. Ayo maju. Jaga suketane bawana gageng ngene. Kurawa durung bapakku iki durung bucedhake ngelak suket iki kaman. Ngerancam teman-teman Prabu Baladewa. Wah, semuanyamu tinjau akhirat nyawamu. Tak kene naskah ana Prabu Baladewa. Kok bengak Prabu Baladewa. Oh lah. Sok udus. Jane kono drei ning dalan. Wah. Malah ya ra. Ayo ndek tunggale Kurawa. Prabu Baladewa, Saito ngarsa sekene muri. Iki apa iki? Kowe kok gaman ngopo? Kowe kok gaman ngopo? Ayo dibang. Ayo dibang. Dibang marah. Ora cocok. Alun diasmu. Dibang marah. Dibang. Baju kok udah buang. Ayo dibang. Iki nek nang wayang-wayang kudu tak buang. Ayo dibuang. Bola panas meneh jajaran kene jaga cukup tane bawa gak bumi. Ora wedi karo Prabu Baladewa. Nata Manggura Prabu Baladewa. Lakon kena alu gara tinjau akhirat nyawamu kae. Waduh. Bentuke caping apa itu? Bentuke caping jengkolmu kuwi ora ngrasake. Ngapae? Nah, semangat iki rek aku wis malih dadi Nata Manggura Prabu Baladewa. Kabeh Kurawa tak getahi do wedi. Bareng Ndara Tirta Nata maju nggawa panah karo tombak dibokok dadi siji. Biasane nek Nata Manggura Prabu digetak. Gua kromyang. Nah iya ora sepel sik Ndara Tirta Nata takon buang gamane malah mripate saya menteleng. Wah getak meneh Warwani karo Nata Manggura Prabu Baladewa. Supok nyamut kidang bandosa tinjau akhirat nyawamu. Kudune aku sing ngantem. Ndara Tirta Nata terus gladranku andane aku. Ya gak bisa to. Ayo sing ngobo aku sing ngantem kon. Tinjau akhirat nyawamu. Yo aku. Untung tombake rung dibuka, kono bathuk ya benjut tenan. Wah, iya iki kira-kira wis ngene iki aku wis anu kok. Apa jenenge aku wis tekad-tekadan. Wes. Aku tekad-tekadan iki mati tak wujuti. Wah, ngono kuwi jenenge kesatria baja hitam ya. Kesatria ngono wae. Ayo. Oh, ngono sik kaya Ndara Werkudara kan terus iya. Ndara Werkudara maju perang ora mundur nek durung temening pati. Ya iya.
Padahal ku jane nafsu lho Putra. Lah piye to? Anak mati lho mundur piye? Masa antret wis. Maksudnya iki Ndara Werkudara gelem ngaku kalah nek wis tukaning pati. Lho, kerak Ndara kowe. Weh, ngati-ati lho kok. Yang panah lho kok. Oh, Petruk nek ngene wis bor sama sing tak medeni. Kewalik kok. Ya men ngarep yo kenceng kok ya. Awakmu Suramrata, Jayamrata imbang yen padha padana. Wah, lah kowe ngudani panah Petruk kancong bolo. Wah, aku wong loro saudon telu saupan. Iki apa kok? Anak itu gede ya, Tru. Ayo ngene iki wong nek wis nyawiji. Greget sok. Wong nek wis pokoke pasrah karo Gusti Allah. Koyoke mati ya tak wujuti. Ning ana rapale, ana rapale Tru, ana. Oke, ngene iki wis kadung nesu ngene iki karo rapal. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi bayi. Terus diwatek tenagane dipusake ning epek-epek. Wah, kok ku nampleki aja kok panah iki kambil tak tamplek kuwi kok. Ya blas kok. Ramane lho. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi bayi. Iso apa? Iso. Lho diampet ning dodo, ngrip dodone wis mulai anget. Nah, angete mau dialurke ning tangan. Aku mbiyen tak angel iki rumah dadi asam urat itu. Ini penyakit nek kok. Ya. Aku ya mengkoyo ngono wae iso rapal. Ayo, bapak lu ngoto apa biyung metu tes-tes dadi banyu karo ngampet-ampekan. Wes dapet sik. Kira-kira ya setengah jam. Modar. Setengah jam ora. Ya, bapak lu ngoto apa biyung metu tes-tes dadi banyu. Bapak lunga biyung meteng niat. Mari. Dene mari tenan iki. Wah, ya bener apa tenan. Kok lara ki rapale. Rapale iki bapak lunga tapa biyung meteng tuwa ora kok bapak lunga biyung meteng. Meteng karo sapa? Oh, bapak lunga tapa to? Heeh. Bapak lunga tapa? Yang meteng tua. Tes 1 2 3. Dadi banyu. Tes dadi banyu. Apa tambahan? Panah teko gong, panah teko. Bapak lunga tapa biar meteng tua tes dadi banyu. Wih, sampe tuh gede, Tru. Ning isih pingget, Tru. Ayo wi tegese. Kowe durung total kowe. Iki pingget kok bolong Tru pingget pian ora. Kok lu teko biar meteng tua tes dadi apa? Oh, setan ora. Energiku tumbure. Ana judukul ora. Iki cakrane metu kene cakra. Cakra apa ora? Berani. Bapak lu ngatoko biyong meteng tuwa tes dadi apa? Kok Suramrata Jayamrata mainan padha padana. Kaya. Iki yo kowe iki sing konsisten kaya. Kok ora ditangis ya kena aku kok ya. Langsung aja kan. Ya. Ilmu yang levelnya lebih tinggi dari ini mau lagi tingkatnya kanuragan iki wis kasepuan bapak lu ngotopo biyung meteng tuwa tes dadi banyu setan ora
Ya ngono kuwi ya balas dendam kok ya. Ana panah. Hop. Panah-panah. Aku wong suci, aku wong jujur, ora tau colong jupuk. Nek nganti kowe ngenani awake Petruk, dosa gedhe ku disotke Jawata. Kowe ora dadi wesi sing utama ning kowe ming dirongsokke. Ayo bali. Bali. Jadi gede. Wah, iso ngene lho. Lho, pusaka kian barang urip iso dijak dialog ngono. Mantrane padha-padha. Kaya ngono wae kok. Ya kowe gawe remote ora remote apa. Kaya ngono kok pamer ke aku. Ayo mantap apa biar betul tes. Hop. Bayar iki terus ora. Sing penting kowe manteng. Panah-panah aku wong suci, aku wong jujur, ora tau colong jebul. Ora nganti kena anu awake Bagong kowe lho dihukum karo Gusti Allah. Kowe dicemplungke nang neraka jahanam dijer karo para iblis-iblis kae. Ayo bali. Bali. Kok iya manut. Ngene sak ampuh-ampuh panah iki goblok gitu. Aku goblok. Amen tak omongi aku wong suci, aku wong jujur, ora tau colong jupuk. Padahal aku iki bar nyolong ndok. Panah. Enggak tahu kan ana. Silakan ora. Ayo, Ti Kurawa tunggale.